Yes. Yes, mom. My handsome ngondoliti mam. Golek ganti. Ayamnya urung, Mbak. Ayamnya gono rene. Ayam apa? Ayam pitik. Ayam pite. Sini, Ndok. Princess Cigalau. Princess Cigalau. Beh ya kok sayap tok isine. Lihatan, guys. Oh, sendo mahi dikon terbang yo an. Timune belum. Kok sik Mel, sabar Mel aja ya biapan Mel. Kayak link kamera ini ya. Ya Allah, yakin ya lali. Aku ya lali kok. Yo mesakne cah lanang sitok gae. Ayo putar balik yang satu. Ada bawah. Dah. Bokong semok. Mulai kok Hongkong jaluk. Kayak tutup kabel, Mbak. Aku lali Mumpung wae. ini tutup kabel. Terus nenek toko buka. Yo. Lah kayak sarep balik no, Ya makan sik no, kok penak mek ora gejol lombok. Aku balik kok penak. Aku kayak ngono ya. Senenge. Wis mateng. Pizza gak di sini aja. Emang ada eta nenek sapa za? Nek mamamu ya? Oh, ada mamahmu. Enak iku. Oh, enak loh iku. Jenenge apa, Put? Flash? Nyapa balik? Lah aku mau wonge akeh yo an. Tak tinggal rene. Pak Pailan ya? Pak Thailand hai. Panas no. Jadi gak apa-apa iki kene-kene. Jombo kena keluar negeri. Leder montore. Jenenge apa, Put? Daging apa, Put? Daging Oh, slice kok flash. Cece lagi bersedih menunggu kematangan daging. Mamanya siapa sih itu? aku jalur wifi-ne. Hah, wifi jalo. Mau kopi toh? Piye kan loro-loro. Kene kata sandine apa? Bene to wong panjenengan kancane ya akeh kok e. Panggah kon turu ya le ya. Ya Cek ya. Yes. Yes, mom. My handsome ngondoliti mam. Bebe mom, itu loh Mbak Lala. Handsome and ganteng and bagus. Iki melu. Sampai foto Hah? Apa? Enggak apa-apa. Pancene bocah oke. Aku berarti njejit ra apa sama Mbak. Ya Allah kok jelek toh, Mas. Enggak gelem dilar awakmu. Le. Kemana? Anak bapak ya. Kemana sayang? Terus. Awas terus Mbak. Ada iki arep ndelok HP ku ki lho nek sing direkam sapa sih ngono. Kayahmu. Basah. Mantap. Kita mau makan ya Le ya. Tuh, sudah siap. Ayo Tin dorong kene Ti. Golek ganti. Ayamnya urung Mbak. Ayamnya gono rene. Ayam apa? Ayam pitik. Ayam pite. Ayo Le. Nasine wong lanang, ayo nasine dijunjung. Princess, ndi princess? Princess. Rene yang ngetan kowe. Sini, Ndok. Princess Cigalau. Princess Cigalau. HP-ne rembuk benakne to, Riz?
Wis kena. Yuk. Teh di. Mergo panas. Bimo wis hebohan dandane lho. Kan kaya sapa soal. Ya, jipokno tongses ku ya. Kayak nek tas sebelah sampean. Minta tolong. Po ami. Harum. Yo. Ini sing nyampe sapa? Mbak Endra ya nyampe meragukan. Mbak Endra. Nyampe apa? Anggrek Ngenyek. nyampe apa? Nyampe apa? Meragukan. Sik. Piye? Lah, iki lho ambek Bu Iwi di resiki iki lho, guys. Terasi yo dibakar no enak. Kurang jeruk nipis. Jeruk limau iki. Ya. Kuwi jeruk limau. Ora cocok tapi ning terus bolak-balik. Ya. Sejono Mbak Nel, tangan Mbak. Ya biasane kan Mana sih Ini ora. Ini cisane kene Putri ndi Putri? Yuk, kita makan-makan. Yo. Ayo, Kakak kok nakal yo, Bapak yo. Nang, Bintang cuci tangan sik le. Ning kulon ka lho. Kok ning kono to ngendi? Kulon kan ana le. Yuk kita makan sama-sama. Ya, sampean ndang ngemplok engko bagian rekam. Piye lek rada sana? Ora gelem ambek awakmu, Jajal. Ora gelem. Enak ya le ya. Heeh, Ti, sama golek ngene kono lho, Ti. Selera pemuk. Udu ngene tak bongkar. Aja, Pak Suwamploke mentelengi. Mama, jarene Amel. Ora usah. Lah Mbak Nawangi lah pamane doane Putri paling sak pentelengi kok ya. Oh, berani ya. Itu uti gaul loh ngerti ya. Ki karo dijiwiti. Suwamplo. Di bangku kegemes ya. Ki tangane dikeplek-keplekne di bangku Amel. Gak nang berkah nek cah cilik anu es mangga dijiwiti. Pun telengi ngono. Ya karo mboke. Karo mboke dikesne kono ndang tuku es krim ngono ya diminimin lho. Lah sing lek dua ya iki ya. Ya ngono, nek lampu merah nek bocah nak penerangi tak eleti ngono. Astagfirullah jua. Oh, terus ndelok karena kali bocah cilik tak iming-imingi es krim nang kuwi karo Mas Nau suwerneni. Jan. Gemes ngono ya. Ndi nasinya iki boy? Dadi mundut Mas Nau. Pinter iki wegah Mbak jajal man. Ya, duduk kene. Demi wegah tenan. Karo Nawang les ning Nataran to. Heeh. Roh krungu aku nyetel anu pas Nawang les lho. Langsung mluwayu kira nuwesu lho. Tanggal sak golek. Oh, ibu sayang. Lah, Bu, menditi tenak Ibu, ini kelihatan kan ibu? Sama dia ngejak golek ya le. Heeh, ditilapne ya le ya. Heeh. Ditilapne bawang nakal ya. Sampean omahe tutupan ae dipikir wong wasel kok iku kakak Bintang itu. Mas Bintang. Kakak Bin? Panggil Kakak. Kakak. Enak. Kakak Bintang. Kakak. No. Mencicipi pentolnya, Mbak. Enak. Aku mau bagian terakhir. Ya. Kamu. Cara dikai ampet-ampet kok. Enggak, pun. Pinter. Iki ngenteni apa ta? Sego. Aku lo selak lowe. Enggak boleh sayang cinta Oh. ya. Sopo sing arep mak? Oh, ngono ya wis. Enak Ti? Enak. Gurih ya Ti ya. Manis pedes enak. Pentol Ipan. Pentol cap Pak Ipan, pentole Pak Ipan enak tenan rek. Kalau segone sego kalau. Dicenuk-cenukne pisan. Pak
Iku lho. Apa itu? Mas Bintang. Iki ketok para iki nononge. Tak ganti ratu sendok. Lah piye nggih sendok? Gak iso no. Mel. Ora gelem iki turno Mel. Arep iso. Mesti dilani lho, Mbak. Pancen iki pancen wangelane. Ayo kita makan bareng. Wes. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Dah bismillah ini capek. Yuk kita ayo Pak Ta mboten usah wedi mriki nyingkreh to jenengan. C los C lemam C. Diwarki C. Enake pentole satu-satu pelit. Saya urung iki lho. Delok to anakku lanang lo mek itu. Dalam sayang. Ini pancen dikon terbang kabeh ya kok sayap tok isine. Lihaten guys. Oh, sing omahe dikon terbang yo an. Timune belum, kok sik Mel, sabar Mel aja yabi-apan Mel. Mesakne ning omah mek dijangakne lo. Iki mau apa, Mak? Lompong, Mak. Atas. Iki mau daging apa? Daging ijo. Oh, daging pepaya. Enak kok. Lah makku nanti to. Kayak ngalor. Males mau Simon. Pak, Bisa ya, Le? piringmu. Gini loh sayang. Tutup. Wah, ingkungnya ra dicuwil, Mas. Ingkungnya dumen Mas iso tangane. Betas nyemplung ning lambe terus nyuwil no. Ora apa-apa wong yo kabeh. Ya makku ngendi iki? Sabar to Mel, sing sabar. Kancane ya urung lho. Iki segone. Banyak kok. Apa-apa? Dalam mau kok. Wong lanang ben bareng ta kene lho ben ra isin nanti. Bareng enggak izin aku. Iki dileno, Mak maju. Kira Mak, iki nakmu. Mel sambel to Mel. Iki lho ya Allah, sambel. Yo makan rame-rame. Kilo akeh. Walah iki mau uduk daging ayam to, seles to tibakno. Iya sayang, buah sayang. Ayo kene ya arep iki nganu ingkunge. Yo ingkung. Lah gedhe ngualeh ke Mblu Ayu. Aku urung. Iki emak iki. Daging. Kok Mel aja edian Mel. Lah awakmu njaluk kuwi to ya tak jikokne. Ya Allah. Ayo boros. Wah enak ti ayo ti. Lah mak nang sambel. Ambil. Pentole mak pentole urung, Mbak. Sosis. Pentole Mbak Pin urung. Yo makan sama-sama guys. Bismillahirrahmanirrahim. Ya le enak tenan yo le ya. Sambelnya enak. Kilo sambel ya. Sambelnya kan. Mbak minta timun dong buat Ole. Jerone dilaki kok. Jerone dilaki, engko jerone dipangan no. Ora apa-apa, 6 kilo, 6 kilo. Ya. Long no, Mbak. Enggak apa-apa le. Mam kamu. Kon Mama Mel, Mbak. Hah? Ini kan mama awakmu lek. Monggo, Mak. Cek diwareki, Cek. Ya, cah lanang. Kene lho, Cek. Enak ya, Le. Duduk mburi sang. Kene Cek. Cece penak lendet-lendet metenan. Ayo, bene senyamane. Sampe dek kene. Mbak Iwi, maaf Mbak Iwi. Ya, sik bagi-bagi.
Timunnya pura. Jamur. Pokoknya eling kameramene ya. Ya Allah yakin ya lali. Aku ya lali kok. Iki mengertile dhewe-dhewe mergakno lali. Kameramene diiling-iling. Bagiane karo. Oh iya, wis makasih. Ya, delokne, Mbak. Lah tambah enek bocah muneng. Ngelah kelamatan lho Mbak Indra. Tapi anu. Baik, malah. Kebul karo. Baik. Piring kedua. Lanjut kan lincah. Ini pupune gandul iki. Nyawang tok wis bener ya. Heeh. Ya pupune. Soalnya sing bakar. Bubune nak apa? Bumbone. Piye to sama sampean ki range tok. Sing bumbone lho aku arep dhewe kok kon ngomong. Yang bumbone njaluk bojo. Asinen. Buat ditambahin aja Mbak Indra. Oh, berarti pernah. Coba. Mbak Indra juga bojo. Nuh. Siapa? Papa ya? Yo ngantuk. Papa ya? Papa? Deh. Kan deh. Papa? Dia le. Papa. Mak, or mami. Lihat makan, piye? Melo aku ya. Oke loh, melu terus mau enggak? Ngamel ditamplek-tamplek. Kelete aku nyawang. Mana? Ada Hesi. kemana? Mana le? Kok Alah meneng ae ra nek sing ngerti kancane. Ayo wasam gelem pola. Mbak Kira kok digawakne? Apa sayang? Lo hawas. Kalian duduk sini. Wah. Bengko lek ero pamane mencate carane piye lek diterokne. Nyawang dhisik. Sik ngerekam sih. Kamu gedean mel. Sambelnya enak iki ketoke. Enak ya. Nganu gawe timun Mbak. Mel gawe timun Mel. Tolong tangan harus ketok. Iki sendok anu iki. Sendok kemana nanti? Sendok. Apa ki? Sini Mbak. Sambel. Enak. Ayamnya rada alot ya. Yo ngene. Udah Mbak, cukup. Mereka kan enggak di Enak. enggak kena ini. Mari ini dolan ning alon-alon. mencep Mbak. Apa? Apa sayang? Ora enek nganu. Enggak rame Enggak enek banget. Kono lo banduran tambah rame. Ya nek kaji iki kan. Enek nganu. Mahal. Lah paling yo rame. Pola Mbak Ari Lasso gak gratis kok. Gek liyane kan enggak enek banget itu. Enggak enak Mbak. Pengajian kan? Oh, Yang mereka di ini apa nang lapangan? lapangan. Yo ngaya perjalanan. Nyapa lu nyu? Dunia le. Kilo po. Kalau sayang, dia minum le. Ini boros itu. Ele. Ngene, kalau ngene uti lah. Itu le. Apa? Mukae lo iwake. Ambilen. Nah, ambilen. Nyapa? Kentut ngono. Atake. Ora ki wong gak iso go iso ngarane ndalo. Laweng teh dikono, Bek. Sing apa? Iki lho ya mo. Nek tenan. Iya, good. Amel, Mbak Amal pengen mau. Nah, Pupune mesti garno sik nganu. yang ngambil di Rizky iki mengke? Lah iki lho sik enak. Wis entah ya Mel ya. Masakku dong tak tangan. Aku baju bisik-bisik aku. Ndri dibareke Ndri. Nggih, Mbak. Apa sayang? Ini kan godhong. Rebutan apa ya? Pak Kati masih makan guys, belum habis. Lek Cece sudah habis. Sudah selesai Cece makannya, Pak Kati belum. Ini bojoku lagi makan juga ini guys, bojo saya. Pedas enak, mantep.
Beres, beres sudah. Ngapa nih guring? Kono kene. Enggak apa-apa. Lorti. Enak sing nyanyi-nyanyi ke? Pak Kati arepe maem sik. Engko ge. Oke, terima kasih Lara. Nggo apa, Mbak? Ayame. Sosis. Oh, enggak mau. Maesta ikut ya? Ya jangan iso turu kono, Mbak. Anak lanang tuh. Yo mesakne cah lanang sitok kae. Ayo putar balik yang satu. Ada bawa. Dah. Lah Bapak endi? Wah karo sapa? Iki ora nek sing bareng no. Ora nek sebarang. Dadah. Dadah Saka. Dadah. Dadah Saka. Le. Dah. Sepada pulang kabeh, guys. Wis pulang kabeh karek Mbak Indra. Makasih lho. Karek Mbak Indra kali Pak Kadi, kali Cecem, Uti. Jualan kan enggak? Nyapa? Enak, Mbak? Wadem ya nang ngisor. Sitoke sik bakar jagung. Bakar sak. Apa? Apa wet apa? Kaya kates ketuweken, kaktus. Oh, kaktus. Kaya teke sapa? Kaya neke sapa? Oh. Kalau pulang kalau